Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lur, saiki aku lagi ana ing makam Troloyo, Trowulan Mojokerto, Jawa Timur. Dununge ora adoh saka Candhi Bajang Ratu lan papan liyane sing dipercaya minangka pancere Kerajaan Mojopahit kuwi. Ing video iki aku arep medhar sejarah peradaban Islam ing Jawa sadurunge Wali Songo, utawa tepake nalika jaman Mojopahit. Mula kurang tepak yen aku ora ngawiti sejarah iki saka tokoh sing dadi sesepuhe Wali Songo, yaiku kang aran Syekh Jumadil Kubro. Kaya biasane aku bakal medhar tokoh iki saka sisi sejarah. Monggo disimak nganti pungkasan ben awake dhewe iso oleh pemahaman sing jangkep. Makam Troloyo sing tak tekani iki mung salah siji saka akeh makam liyane sing dipercaya uga makame Syekh Jumadil Kubro. Sakliyane ning Troloyo, sing paling masyhur yaiku ana ing Kabupaten Wajo, Sulawesi Selatan. Banjur uga ana ing Bukit Turgo, ning lereng Merapi Ngayogyakarta, lan sing paling pungkasan yaiku ning Terboyo Semarang, ana ning Tengah Tambak. Lan sakwise nglakoni penelusuran, saiki aku ora gumun maneh kenapa makame Syekh Jumadil Kubro kok iso ana akeh. Nanging sadurunge awake dhewe medhar soal makam, luwih wigati yen wedharan iki tak awiti saka asal-usul identitas Syekh Jumadil Kubro. Sopo asma asline, piye sanad lan keturunane, banjur apa sing panjenengane lakoni ing Nuswantara, khususe Jawa. Ing peperang sumber-sumber historiografi, kisah tokoh sing kawentar kanthi asma Syekh Jumadil Kubro iki nduweni akeh versi. Kaping pisanan, monggo saiki awake dhewe buka buku The History of Java karangane Thomas Raffles sing uga wis ngrangkum kisah-kisah legenda ing Jawa kalebu Kronik Gresik. Diceritakake nalika kuwi ana putrane ulama keturunan Arab sing dadi mantune Raja Cempa mampir ing Palembang kanggo ketemu Arya Damar. Nom-noman kuwi asmane Rahmat lan pengone bakal duwe gelar ing Jawa aran Raden Rahmat utawa Sunan Ampel. Raden Rahmat nalika kuwi umure lagi 20 taun lan dikenal minangka nom-noman sing pinter lan alim. Uga minangka nom-noman kang taat marang agamane ya kuwi Islam. Sawise saka Palembang, Raden Rahmat banjur tindak menyang Mojopahit. Nah, ing pesiare kuwi diceritakake yen panjenengane mampir dhisik ing Gresik kanggo nemoni priyayi sing sadurunge wis suwe ana ning Jawa, netep ning Jawa lan manggon ing Gunung Jati. Priyayi kuwi asmane ora liya yaiku Syekh Maulana Jumadil Kubro. Dadi saka crita iki iso dimangerteni yen Syekh Jumadil Kubro kuwi wis suwe ana ning Jawa sadurunge Sunan Ampel rawuh. Banjur sapa sejatine Syekh Jumadil Kubro sing dimaksud kuwi? Sumber literatur Jawa jangkep liyane sing ngrangkum akeh babat iki ana ning tulisane Pijet sing judule Literature of Java. Aku wis ndek bukune, lumayan kandel. Totale ana 2228 kaca nganggo basa Inggris. Nah, saka kene aku iso maca rangkuman babat lan kronik tanpa kudu duwe siji-siji.
sawijining legenda rakyat basa Jawa saka tlatah Tengger sing judule Cariyose Telaga Ranu nyebutake yen ing jaman Jawa kuno kasebut ana 4 wong suci sing agamane Islam, yaiku Jumadil Kubro ing Mantingan, Syekh Nyampo ing Suku Domas, Dodo Petak ing Gunung Bromo, lan Maulana Ishak ning Blambangan. 4 wong suci kuwi mau minangka dulur. Maksude wong suci sing agamane Islam kuwi tegese sakliyane Islam uga ana wong suci liyane sing agamane ora Islam. Ya kuwi agama populer nalika kuwi Hindu, Buddha, lan Tantrayana. Saka katerangan iki paling ora awake dhewe iso ngerti lan duwe gambaran yen Islam kuwi wis dianut ing Majapahit nalika kuwi. Ing kronika Banten, Syekh Jumadil Kubro kuwi digambarake minangka sesepuh utawa leluhure Sunan Gunung Jati. Dikisahake yen salah siji putrane Syekh Jumadil Kubro sing asmane Ali Nurul Alam kuwi manggon ing Mesir. Nah, Ali Nurul Alam kuwi duwe putra Syarif Abdullah. Syarif Abdullah duwe putra Syarif Hidayatullah sing mengone ya kuwi Sunan Gunung Jati. Dadi miturut kronik Banten, Sunan Gunung Jati kuwi putu buyute Syekh Jumadil Kubro. Dene miturut Bapak Cirebon, tokoh Syekh Jumadil Kubro kuwi dianggep ora mung leluhur Sunan Gunung Jati tok, ning uga leluhure wali-wali liyane kayata Sunan Ampel, Sunan Bonang lan nganti Sunan Kalijaga. Syekh Jumadil Kubro kuwi mbahe Sunan Ngampel. Nah, iki versi Bapak ya. Belok kiri ke Jalan Dukuh Lestari, lalu belok kiri ke Jalan Fatimah binti Maimun Leran. Versi liyane miturut kronika Gresik, Syekh Jumadil Kubro kuwi dulur misane Sunan Ngampel, sepupu utawa anak dulur lan manggon ing Gresik. Putrane Syekh Jumadil Kubro sing asmane Maulana Ishak dikirim menyang Blambangan kanggo nyebarake Islam ning kono. Maulana Ishak banjur duwe putra asma Raden Paku utawa Sunan Giri. Dadi Syekh Jumadil Kubro miturut versi iki yaiku mbahe Sunan Giri. Saka katerangan kuwi mau kabeh senajan beda silsilah nanging ana konsistensi jeneng sing disebut ing peperang babat lan uga kronika. Tegese iso dimangerteni yen Syekh Jumadil Kubro sing awake dhewe wedhar iki iso dianggep minangka tokoh historis. Merga sumber-sumber sing nyebutake ora mung siji lan konsisten. Mung panyebutane wae sing menawa salah kaprah utawa antarane tokoh siji lan liyane iki sing dimaksud menawa iso wae beda. Salah kaprah iki diwedhar dening Martin van Brunissen, peneliti Walanda sing suwe neliti Islam ning Jawa, ing bukune sing judule Kitab Kuning Pesantren Tarekat lan Tradisi-tradisi Islam di Indonesia. Asma Jumadil Kubro iki ancen mirip jeneng Arab, ya ancen jeneng Arab. Nanging kagolong aneh merga ora melu pakem tata basa Arab. Ing basa Arab, tembung kubro kuwi tembung sifat sing bentuk muannas utawa feminim. Yen nganggo pakem maskulin utawa mudzakkar kudune luwih tepak nganggo tembung akbar, dudu kubro. Ki miturute Pak Martin. Dadi miturut panjenengane luwih tepak Jumadil Akbar, dudu Jumadil Kubro. Kubro lan akbar kuwi isem tabdil saka tembung kabir sing tegese gedhe utawa agung. Mula Pak Martin nganggep yen iki aneh lan ora sak baene. Ora pakeme yen tembung Al-Kubro dadi sawijining jeneng kanggo priyayi kakung. Nek miturutku dhewe, Jumadil kuwi malah ngrujuk ing jeneng wulan ing penanggalan Hijriyah lan penanggalan Jawa, yaiku Jumadil Awal lan Jumadil Akhir. Dadi iso wae tokoh iki anjen dijenengi jeneng wulan kan bebas wae. Kayata tanggoku ya ana sing jenenge Kang Rojab, putrane Pak Patah lan uga ana Lek Sapar. Kuwi nyoto aku ora ngarang. Nah, menawa wae Syekh Jumadil Kubro kuwi uga laire ing wulan Jumadil, menawa Jumadil Akhir. Dadi dijenengi Jumadil Kubro, nek Jumadil Awal kan Jumadil Sugro. Menawa ngono. Miturut penelusurane Pak Martin, jeneng asline Syekh Jumadil Kubro kuwi plesetan saka asma Najumuddin Al-Kubro. Ing pangucapan Arab, Najumuddin Al-Kubro iki iso digabung dadi sak tembung, yaiku Najumadinil Kubro. Nah, karo wong Jawa iki disingkat lan disipuk mburine tok dadi Jumadil Kubro. Isih miturut Pak Martin,
Najmuddin Al-Kubra kuwi uga minangka gelar saka sanepan Atama Al-Kubra utawa Kiamat Kubra sing tegese bencana gedhen utawa pungkasan saka kabeh kedadean. Yaiku gelar sing diwenehake merga keprigelane debat. Sapa wae sing wani debat mesti bakal oleh bencana gedhen merga mesti pungkasane kalah, cuthel. Saka kene aku nemu fakta sing unik. Tibake asma Najmuddin Al-Kubra kuwi mirip karo tokoh Sufi aliran Kubrawiyah sing makame ana ning Uzbekistan utawa Turkmenistan. Dhisik kuwi kerajaan Khawarizm. Asmane Syekh Najmuddin Al-Kubra. Ciri-cirine meh padha. Nah, saiki apa bener Syekh Najmuddin Al-Kubra kuwi nate teka ning Jawa lan dadi tokoh sing diarani Syekh Jumadil Kubra kuwi? Monggo semak terus, saiki awake dhewe bakal budal menyang Uzbekistan. Najmuddin Al-Kubra yaiku minangka sawijining sufi mazhab Syafi'i lan Ahlussunnah wal Jamaah sing duweni pengaruh gedhe nalika kuwi. Panjenengane lahir ing taun 1145 Masehi lan seda ing tanggal 12 Juli 1221 Masehi. Sedane ya kuwi nalika Mongol nyerang kerajaan Khawarizmi. Syekh Najmuddin Kubra kuwi minangka guru utawa mursyid sing mandhegani tarekat Kubrawiyah. Tarekat Kubrawiyah minangka tarekat sing uga tukul ing Nuswantara, saliyane tarekat Satoriyah, Akmaliyah lan Naksabandi. Kanggo sampeyan sing durung ngerti tarekat ya kuwi sawijining cara kanggo nyedhak marang Gusti Allah. Gurune jenenge mursyid, wonge jenenge sufi lan ilmune jenenge tasawuf. Toreko itu tidak semuanya plus khususiyahnya diwehno karo murid. Tidak setiap murid diberi. Tetap ada khususiyah, ada sesuatu yang khusus yang harus diberikan kepada murid. Sing tingkatane murid mau, sing calon jadi khalifah utawa sing calon meneruskan orang itu. Mulane enggak podo. Tarekat Kubrawiyah iki duwe pengaruh gedhe ing jamane lan ngrembaka utamane ing njaba Asia Tengah. Ya kuwi kalebu Nuswantara lan Jawa nalika kuwi. Nanging tarekat iki mung kuat subur nganti abad kaping 15 nganti 16 lan banjur ganti jamane tarekat Akmaliyah, Satoriyah lan Naksabandi sing luwih akeh diwigateni ing jaman Kekaisaran Ottoman utawa Turki Utsmani. Saliyane ahli Quran lan hadis, Syekh Najmuddin Kubra iki uga dikenal minangka seniman, penulis, dokter lan jenderal militer. Mulane panjenengane uga melu perang kanggo nyelametake negarane nalika Mongol iki nglakoni penyerangan penjajahan menyang Khawarizmi. Syekh Najmuddin Al-Kubra seda ing perang kuwi. Ing Indonesia khususnya ing Jawa, peperang tarekat sufi nyebutake asma Najm al-Din Kubra ing sanate. Lan ajaran Kubrawiyah iki menawa ancen akeh menehi pengaruh sing nyata kanggo nggeser kejayaan aliran Tantrayana. Nah, asma Kubra ing crita rakyat Jawa iki akeh dikenal aran Jumadil Kubra. Tarekat Kubrawiyah kuwi ngajarake cara makrifat kanthi ninggalake apa wae sing disenengi ing alam donya iki. Kepasrahan total lewat ritual lan tapa ndadekake wong sing nglakoni iki iso duwe daya linuwih, duwe paningalan batiniah kayata ngerti warna-warnane wong utawa nek jaman saiki diarani aura. Cara laku ing dalan makrifat ing Kubrawiyah iki mirip karo peperang ritual yoga. Ing ngendi para sufine iki fokus ing donga utawa nek ning Hindu Buddha kuwi mantra, banjur poso utawa upawasa, nyepi utawa tapa lan mlebu ing kahanan visioner. Kahanan visioner iki maksude iso ndeleng peperang pandelengan batiniah utawa nek ning Jawa menawa diarani ngrogoh sukma. Ing Cirebon lan Banten, tarekat Kubrawiyah
dikenal saka kesenian debus sing uga miturut sumber sing tak waca iki diajarake saka Sunan Gunung Jati. Aku wis nate nekani museume, alat-alate isih disimpen ing Museum Kasepuhan Cirebon. Kalau di samping ini adalah alat debus dari Banten, yang dimana alat debus ini dipergunakan untuk peragakan kekebalan tubuh manusia. Jadi apabila manusia itu akan kenaikan jabatan, pangkat dan jabatan, itu akan dicoba dulu, tubuhnya itu akan ditusukkan. Walau bisa dia tembus atau tidaknya, katanya nggak tembus di sini. Satu tradisi. Dan di mana ketika nggak tembus, berarti dia sudah kebal seperti senjata apapun. Akhirnya naik sampai tingkat yang paling tinggi nantinya. Kepasrahan total marang sing gawe urip iki ndadekake jasad dadi kebal. Yo mirip-mirip karo cerita Syekh Jangkung sing ora apa-apa nalika tiba ka dhuwur wit klapa. Merga wis pasrah total. Tarekat iki nduweni kemiripan karo ajaran tantra ing Jawa. Mula hipotesaku iki dadi kunci penting ing islamisasi Jawa sing nalika kuwi uga isih akeh nganut aliran Tantrayana, sawijining agama sing gabungake Buddha Mahayana lan Hindu Siwa. Nah, level-levele tarekat iki diarani martabat 7. Ning sebagian pun ketemu. Bagian niku di antara koyok martabat 7. Terus alam terbagi menjadi 2 niku alam qadim karo alam kudus. Alam qadim itu alame Allah. Ahad, wahdat, wahidiyat. Menjadi 3. Nggih. Dene ana zat, ana sifat, ana asma. Nah, terus nang gone alam kudus iku ana 4. Dadi ini alam arwah, alam misal, alam ajsam, terus alam insan kamil. Dadi ini nek arep kaya sampean nganono mau iku kudune manggon nggone alam insan kamil sik. Dhuwur niku. Nggih ha. Yen Najmuddin Al-Kubra kuwi ora tau ning Jawa, kenapa ing peperang serat lan babat ing tanah Jawa kuwi nulis jeneng Syekh Jumadil Kubra? Ya miturutku berarti kuwi beda wong. Syekh Jumadil Kubra kuwi beda karo Syekh Najmuddin Al-Kubra. Miturutku tembung kubra ing asmane Syekh Jumadil Kubra iki dijupuk saka tarekat sing dilakoni, yaiku tarekat Kubrawiyah sing kawentar ampuh kuwi. Iki sing menawa dadi alasan kenapa Syekh Jumadil Kubra iso ndobrak temboke Majapahit lan mlebu ing kalangan kraton kanggo dakwah agama Islam lan diakoni dadi penggede kraton. Saka ritual tapa iki banjur iso awake dhewe mangerteni kenapa ing Yogya, tepake ing Dusun Turga ning pucuk gunung lereng Merapi kuwi uga ana makame Syekh Jumadil Kubra. Njur dikisahno Syekh Jumadil Kubra uga tau tapa ing Gumuk Bergota Semarang sing saiki dadi kompleks pemakaman. Mula ing Semarang uga ana makame Syekh Jumadil Kubra ning panggonane ana ning Terbaya. Tegese tokoh Syekh Jumadil Kubra utawa aliran Kubrawiyah iki wis nyebar ora ning Jawa Timur tok, nanging ning Jawa Tengah nganti Jawa Barat, Banten lan Cirebon. Gus Dur nate maringi pituduh kanggo ndongakno sesepuh jaman biyen kang asmane Sayyid Jamaluddin Al-Husain. Miturut Gus Dur, Syekh Jamaluddin Al-Husaini kuwi dakwah ing Nuswantara kaping pisanan ya kuwi ning Samudra Pasai. Saka kono banjur menyang Cepu Mblora. Nah ing Cepu panjenengane buka sawah-sawah sing iso ngrembaka, tukul subur. Saka Cepu banjur Syekh Jamaluddin Al-Husaini hijrah menyang Majapahit. Merga keprigelane ing babagan kawruh tani lan spiritual, panjenengane diparingi tanah perdikan ing Majapahit. Pinemune Gus Dur iki tak pikir klop karo katerangane Gus Baha. Miturut Gus Baha, tradisi dakwah ulama-ulama mbiyen kuwi anjen langsung mlebu ing pusat kutha. Kayata sing dilakoni Syekh Jumadil Kubra utawa nek miturut Gus Dur yaiku Syekh
Jamaluddin Al-Husaini, yaiku langsung ing kutha Praja Majapahit sing ana ing Trowulan Mojokerto. Mbaur karo wong-wong kono lan dadi bagian saka kerajaan. Mula ora gumun yen ing kono uga ana makam Troloyo sing isine ya kuwi para penggede kerajaan Majapahit sing agamane Islam. Saka katerangan Gus Dur babagan asma Sayyid Jamaluddin Al-Husaini, nggawa aku kanggo mbukak maneh arsip tulisan Jawa kuno sing nate diparingake guru ngajiku babagan aksara Jawa yaiku Kyai Ahmad Baso. Kaping pisanan yaiku naskah Wangsakerta sing ditulis dening Cicite Sunan Gunung Jati ing taun 1680. Ing kono disebutake asma Jamaluddin Al-Husain sing duwe putra Ali Nurul Alam. Ali Nurul Alam duwe putra Syarif Abdullah lan Syarif Abdullah duwe putra Syarif Hidayatullah utawa Sunan Gunung Jati. Katerangan iki cocok karo kronika Banten sing uga nyebut Syekh Jumadil Kubro kuwi mbah buyute Sunan Gunung Jati. Sumber tulisan liyane yaiku saka Palembang sing ditulis dening Kyai Fakih Jamaluddin ing taun 1748 sing nyebutake luwih rinci babagan silsilah Syekh Jumadil Kubro sing uga ditulis kanthi asma Jamaluddin Husain Al-Akbar. Syekh Jamaluddin kuwi putrane Ahmad lan nate netep ing Palembang sadurunge menyang Jawa lan sakwise saka Samudra Pasai utawa Malaka. Tulisan iki padha karo versi Giri sing nyebutake yen Syekh Jamaluddin Husain kuwi putrane Kyai Ahmad Syah Jalaluddin bin Abdullah Kanuddin bin Abdul Malik Azamat Khan. Diterangake yen Azamat Khan kuwi sanate tekan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miturut tradisi para sayyid saka Hadramaut Yaman sing teka Indonesia ing pungkasan abad 18, kayata sing tak waca ing buku Atlas Wali Songo tulisane Kyai Agus Sunyata, dipercaya yen para wali kalebu Syekh Jumadil Kubro sing nyebarno Islam ing Jawa lan tlatah-tlatah liyane ing Asia Tenggara kuwi minangka keturunan Sayyid utawa Habaib. Iki miturut tradisi Sayyid Hadramaut. Tokoh sing dianggep leluhure para Habaib kuwi asmane Jamaluddin Husain Al-Akbar. Nah, kanggo verifikasi ben luwih mantep saka Pak Ahmad Baso, aku oleh rujukan penting yaiku saka catetan Cina saka zaman dinasti Ming. Tak akoni arsip sejarah Cina ancen rapi tenan lan arsipe uga digawe digital lan ditransliterasi ning aksara Latin lan uga basa Inggris. Kayata sing tak temoni ing Universitas Nasional Singapura iki. Ing catetan Kaisar Cina Yongle ing tanggal 2 Oktober 1407 ditulisake yen nate ana utusan asma Bize Yamanli lan rombongane dikirim saka perwakilan raja-raja utawa makili raja-raja saka samudra, maksude Samudra Pasai, Kalikut iki menawa Kalkuta, Malabar, Malaka kuwi Malaysia, Siogelan kuwi Kolam daerah Malabar India Kidul lan Alu kuwi Aceh. Nah, Bize Yaman Lidi iki teka ning Cina karo nggawa upeti. Bize Yaman Lidi kuwi sing dimaksud yaiku Jamaluddin. Bi kuwi miturutku minangka salah sebut saka Sidi utawa Habibi, sebutan kanggo Sayyid keturunan Nabi. Sayyidi kuwi dadi Sidi nek lanang lan Siti nek wadon. Yaman Lidi ya kuwi Jamalidi utawa Jamaluddin. Soal penyebutan lan panulisane ya ancen terserah sing nulis. Contone kanggo nulis Zainul Abidin, catetan Cina nulise Zainuli Abidin. Saliyane iku miturut Pak Ahmad Baso, uga ana catetan Cheng Ho babagan Syekh Jamaluddin Al-Husain nalika bareng ana ing Palembang taun 1419 nganti 1420. Angin aku durung duwe cukup wektu kanggo goleki. Nek ketemu insyaallah tak wedhar ing video liyane sing duwe gegandengan karo Syekh Jamaluddin Al-Husain utawa Syekh Jumadil Kubro iki. Nanging saka sumber iki ae cukup kanggo verifikasi yen Syekh Jamaluddin kuwi ancen minangka tokoh historis lan disebut Syekh Jumadil Kubro ing Jawa. Saka catatan Cina iki uga iso dimangerteni yen sadurunge menyang Jawa, Syekh Jamaluddin Al-Husain isih ana ing Samudra Pasai lan duwe jaringan Kesultanan Islam sing amba lan kuat saka Asia Selatan nganti Asia Tenggara. Lan saka kene uga iso dimangerteni yen Syekh Jamaluddin Al-Husain uga minangka trah bangsawan, sehingga
Fasilitas yang diduweni uga mumpuni kanggo iso mlebu dakwah ing Majapahit. Mulane putra-putrane lan keturunane uga marisi trah bangsawan iki. Saka peperang manuskrip sing diparingake guruku, iso dimangerteni yen Syekh Jamaluddin Al-Husain iki duwe putra cacah 5, yakuwi Sayyid Ali Nurul Alam, Sayyid Barokat Zainal Alim, Dewi Hami, Sayyid Zainuddin Ibrahim Al-Akbar utawa Syekh Ibrahim Asmorokondi lan Maulana Iska. Saka Sayyid Ali Nurul Alam nurunake Sunan Gunung Jati. Saka Sayyid Barokat Zainal Alim nurunake Maulana Malik Ibrahim utawa Sunan Gresik. Saka Maulana Iska nurunake Sunan Giri. Saka Syekh Ibrahim Asmorokondi nurunake Sunan Ampel. Lan banjur Sunan Ampel duwe putra Sunan Bonang lan Sunan Derajat. Nah, saiki soal makam. Kenapa makame Syekh Jumadil Kubro kok ana akeh? Saka peperang papat disebutake yen Syekh Jumadil Kubro kuwi nate ana ing Banten, Cirebon, Gresik lan Mantingan. Nanging ing Banten, Cirebon, Gresik lan Mantingan iki ora ditemokake makam sing nerangake Syekh Jumadil Kubro. Mantingan dhewe uga ana akeh, yaiku Mantingan Ngawi, Mantingan Rembang, Mantingan Jepara lan Mantingan Magelang. Nah, siji-sijine Mantingan sing justru ana makam lan minangka situs purbakala justru Mantingan Magelang. Nek kene ana petirtaan lan candi sing diperkirakno saka abad kaping 9. Miturutku Mantingan Magelang justru papan sing dadi awitan dakwahe Syekh Jumadil Kubro. Sing paling member justru Mantingan Magelang. Soale ing Magelang iki uga ana Gunung Tidar sing kawentar dadi papan prajanjen antarane Syekh Subakir lan Sabda Palon. Miturut cerita tutur, Syekh Jumadil Kubro uga duwe peran penting kanggo netralake tanah-tanah ning Jawa tipak pemujaan Bhairawa Tantra ben iso tawar lan dipanggoni dening wong-wong sing nganut agama Islam. Saka Magelang awake dhewe menyang Jogja. Ing Bukit Turga lereng Merapi, ning kene uga ana makam sing dipercaya makame Syekh Jumadil Kubro. Yen ngrujuk ing Tarekat Kubrawiyah sing seneng nyepi kanggo makrifat, mula ora gumun yen menawa wae Syekh Jumadil Kubro utawa tokoh tarekat Kubrawiyah nate ana lan tapa ing kono. Saka Jogja banjur menyang Semarang. Ing kene uga ana makam sing dununge ning Terbaya. Makam iki kagolong anyar sing menawa uga petilasane tokoh sing diarani Syekh Jumadil Kubro. Utawa iso uga makam salah siji sufi tarekat Kubrawiyah lan banjur uga dijenengi Syekh Jumadil Kubro. Ing peperang sumber babat uga disebutake yen Syekh Jumadil Kubro nate tapa ning Berkota sing saiki dadi kuburan umum kuwi. Dene ning Berkota dhewe justru sing tak temoni yaiku makame Kiai Soleh Darat, ulama zaman prakamardikan sing minangka gurune Kiai Ahmad Dahlan dan Kiai Hasyim Asy'ari. Uga gurune Raden Ajeng Kartini. Ning aku ora ngonangi makame Syekh Jumadil Kubro ning kono. Beliau itu kan gurunya Kiai Hasyim Asy'ari, Kiai Ahmad Dahlan, pendiri Muhammadiyah, pendiri NU, itu gurunya itu. Sing liane kan anu. Makanya bagus. Darat ya, bukan Dayat ya. Bukan Darat, Soleh Darat. Itu juga gurunya Raden Ajeng Kartini. Saka Semarang saiki menyang Wajo, Sulawesi Selatan. Saka peperang babat uga disebutake sakwise saka Jawa, Syekh Jumadil Kubro uga dakwah menyang Sulawesi Selatan lan kasil nyebarake agama Islam ing kono. Guru ngajiku aksara Jawa, Pak Ahmad Baso uga mercayani yen makam Syekh Jumadil Kubro sing asli kuwi ana ning kono. Sumbere yaiku saka manuskrip Palembang lan Bugis. Ing endi ing kono uga diterangake asma Jamaluddin Al-Husain sing seda ing Wajo. Saka Wajo Sulawesi Selatan saiki balik maneh ning makam Troloyo Trowulan Mojokerto Jawa Timur. Miturut Pak Muhammad Hawari, arkeolog Balai Arkeologi Yogyakarta,
Saka kabeh nisan sing ana ing makam Troloyo sing kanthi jelas ana tulisan jeneng lan taun sedone ya kuwi mung ana siji. Jeneng sing katulis ning kono ya kuwi Zainuddin. Seda ing taun 874 Hijriah utawa 1469 Masehi. Saliyane iku uga ana 7 makam liyane sing pathoke tulisane Arab. Nanging isine mung ayat-ayat saka Al-Qur'an lan tulisan syahadat. Saka kene awake dhewe oleh 2 pituduh. Pituduh kaping pisanan ya kuwi ing jaman Majapahit iki wis akeh keluarga lan pejabat kraton sing nganut agama Islam lan dimakamke ing kutha Praja Majapahit. Kaping pindho yaiku asma Zainuddin. Dadi nganggo data sing tak aturake sadurunge babagan Torekot Kubrawiyah, akeh kemungkinan yen nalika kuwi para tokoh sing disarekake ing kene iki minangka para sufi Torekot Kubrawiyah. Lan asma Zainuddin iki justru ngarah ing tokoh Sayyid Zainuddin Ibrahim Al-Akbar utawa Syekh Ibrahim Asmarokondi putrane Syekh Jamaluddin Al-Husain. Ing endi Syekh Jamaluddin Al-Husain kuwi disebut Syekh Jumadil Kubra. Yen bener kuwi makame Sayyid Zainuddin iki rada mbingungake merga panjenengane uga duwe makam ing Tuban lan luwih kawentar kanthi asma Syekh Ibrahim Asmarokondi. Iki perlu ditelaah maneh. Dene makam iki diasmani Syekh Jumadil Kubra kuwi sumbere mung saka kapercayan masyarakat nalika kuwi. Diwenehi cungkup lan dirumat kaping pisanan dening Kyai Haji Nawawi ing taun 1940, jaman sadurunge kamardikan. Kesimpulan sing iso tak jupuk saka penelusuran iki yaiku ana 5. Kesimpulan kaping pisanan ya kuwi tokoh sing dimaksud Syekh Jumadil Kubra ing peperang babat, legenda lan cerita rakyat kuwi cocok karo tokoh sing diarani Gus Dur kanthi asma Syekh Jamaluddin Al-Husaini utawa Syekh Jamaluddin Husain Al-Akbar. Iki uga cocok karo catetan Cina sing iso dadi sumber primer liyane sing nyebut asma Zaman Lidi utawa Syekh Jamaluddin. Simpulan kaping pindho, kabeh makam Syekh Jumadil Kubra kuwi asli makam kabeh. Nanging makame Syekh Jamaluddin mung siji, yaiku ana ning Wajo, Sulawesi Selatan. Merga siji-sijine makam sing tulisane Syekh Jamaluddin ya mung ana ning Wajo. Kesimpulan kaping 3, makam sing dipercaya minangka makam Syekh Jumadil Kubra ing Troloyo iki khusus siji-sijine data yaiku kanthi asma Zainuddin. Iki perlu diteliti luwih jero maneh merga asma Zainuddin ing sumber manuskrip ngrujuk ing tokoh Sayyid Zainuddin Ibrahim Al-Akbar utawa Syekh Ibrahim Asmarokondi sing uga duwe makam ing Tuban. Kesimpulan kaping 4, wong-wong Islam kuwi wis ana ing jaman Majapahit lan uga akeh sing dadi wong penting ing kono. Lan kesimpulan kaping 5, lewat Thariqat Kubrawiyah Islam iso ditampa lan iso ndobrak tembok wates Majapahit sing maune dikuasani dening aliran Tantra. Lewat Kubrawiyah, wong-wong Majapahit iso nampa Islam kanthi apik lan alon-alon merga duwe kemiripan karo ajaran sadurunge. Tak pikir iku dhisik sing iso tak aturake. Yen ana sing kurang monggo sampean lengkapi ing kolom komentar. Awake dhewe iso ketemu maneh insyaallah ing video candhake yaiku babagan Syekh Maulana Ibrahim Asmarokondi. Matur nuwun wis gelem nyemak nganti pungkasan. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.